Mangdah ing madyaning kali pertapaan tuhu punika Sang Resi Utama ajian wis kaladha yuswa parandene tasih mancara pasuryane adep abdi kinasih Kyai Lulas Marbodranaya nah cantri sempurna ngantos wijining sabda kasaroswanira putra kalih Dewi Anjani Raden Warsi mingkus pingetmu laweran ana pondo Romo menadai dening Kyai Warsa Rama dolanane Kakang Mbok Anjani dipun rebut dening Kakang Warsa Rama kula dibanting Rama iki Kakang Semar kula ndhawuh penemban coba timbalono momonganmu Warsa Kakang sirupun tomir Romo lonyon dolanan kados kagunganipun Kakang Mbok Anjani Romo lho dolanan coba kaya ngopo dolanane kagiat risangga pirang linangkul kinembe tombe sarekane kawono ini dolanan elok temen coba Kakang Semar pirsanono dolanan iki Kakang Semar eko den rayeno Eko ambali niku naminipun cupu maneh asta hina jagat namung siji dil niku tur niku nggih bebayani
bejo bejane saged datengaken mala. Jojo muntabir kinetap duka yaya siniribu jojo bangmang awas oh yen anjani kurung sing peparing cukuman asta kira iki sapa Kanjeng Ibu Rama katon kabeh wae sira jebodho milik cubu iki sebab cubu iki mbelani aja becasi iso datengake dadake memolo ampe rahayune cubu iki batak balekake menyang asal usule penembannya saja itu kok awat-awat ono penembannya momonganmu tak awat-awat tak tuntutane ningkis nika dawuh ki lurah sumubang nyuharuna katinetraning anggora aku wau to kumliang kabur kainan cuman asta kina dawa samadjane ngono pecah benelah dadi sendang semolo mawa wisa
yono bocah bagus sapa jenengmu endi omahmu Lah kami kula Kadek Warsa putrane Resi Gutama saking Petapane Gastina Weh layak to layak tata kramane genep jebule anake pandhita Simpan namanya sinten? Oh, jenengku Dedya, jenengku Kala Reksa. Reksa sendang iki. Malah dalah. Tiwas kebenaran. Mbah kula nyuwun dipailah ajeng mendhet cupu ingkang dawuh wonten sendang niku. Niki ora ana cupu. Anane mung buron banyu. Mau tak jaluk tak mau Taiwan kowe bali kula wangsul nek sampun beto cupu ingkang sampun mendhet cupu ingkang dawuh sendang mriku bocah kandhanane ngeyel kowe ayo bali jenengmu sapa? Jenengku Raden Warsi. Putrane Resi Gutama saking Petapane Gastina. Ngerti kakengku Warsa. Kakengmu nyebro sendang kene. Jare wajiku cupu ning wis tak omong ning kene iki ora ana cupu. Anane mung buron banyu. Mula yen kowe kena tak eman, mending kowe bali. Kakeng Warsa nyebro sendang ya. Warsa bocah kandhanane ditutuhe ora kena ya tak susul purbane kawasa muga ora ana apa Dewi Anjani kandhek Dewi Anjani bantu yang kimplah sigrami jini wasoryan asto dalasu
auto dupi salinan Dewi Anjani tan kena dayane balas sendang semolo sirna sifating Dewi Anjani wenteh wanara tanpa Bedoan Dewi Anjani itu Raden Warsa Wasi tanpa Bedro Dewi Anjani dupi salinane kena dayane bal sendang semolo sirna sifating satria kekalih wenteh wanara Buron Bayu ndi balekno cukuku lho ojo kawan nyaur kowe sing kudu balekke cukuku lho kowe sing Buron Bayu kowe sing kudu balekke cukuku lho kowe sing Buron Bayu kowe wis ben dadi tontonan lurus ra kena ora ya ben kaya gelut-gelut tinju-tinjuan ora kena dipisah oke dipisah yo dipisah yo Kang yo dipisah tenan iki yo ayo
iku iki marke pale ulun bayu nang totok. Ampun, aduh. Ampun, Truk. Apa, Gong? Ambulan. Apa wae. Loro banget, Truk. Neng. Kowe iki ora langsung brono ora. Lha piye gamelan semanduk kok kono jenggajul. Wis kono kowe, Truk. Aku wapuh. Mulai kabeh. Kono sakniki sampeyan perkara nopo? Nek nang sampeyan saiki sampeyan saiki sinten namine? Aku Raden Warsa, putrane Resi Warsi. Saka Petapan Gastina. Waduh. Resi utama saka Petapan Gastina. Waduh, Petro kleru. Nek sampeyan niku Raden Warsi, putrane Resi utama saka Pertapan Gastina. Piye Truk putusane Truk keputusane? Pahit Kang. Niki adi sampean. Niki kakang sampean. Oh. Ade kakang. Kakang. Pamelu kowe rasa wis gedhe nangis siji iki. Bareng wis ngene ora ngawur. Ayo wis tole kok tangis ana ngasi bendol mripatmu. Wis ra bakal bisa bali. Ya iki tuladane bocah sing nang kubu. Omongan tuturane wong tuane.